mongko kandining tumuwuh salami mengawas eling eling lukitaning alam Wadyaning tu mati supati nirhing sang saya yeku pangreksaning urip tibal kadhawuh tibal putra Kurawa Durmagati Papat patih kula iki putra Durmagati nyadong dawuh menapa wigatosipun dika papat tibal putra kula Durmagati Pak cangkemmu iki mbok ya alon-alon matur karo wong tuwa rasa dadak bengak-bengok atik kaya bakule pengging saben malam Jumat omong kok dledak-dledek. Omong ki sing alus. Kowe iki adining ratu. Solah bawa munomni tata krama ki dinggo. Nggih, Mas. Ciri wanci, Mas. Ciri wanci kenane kudu nganggon marang swasana. Ki ning pasamuan ora perlu bengak-bengok. Ndut. Iki ning pasamuan ora perlu bengak-bengok. Lah nggih, Mas. Kula pun bidal beto tukang orjen kok, Mas. Lah budek iki. Oh, wis ben genep-genep kanca. Sing penting jujur. Lah nggih. Iya. Pripun niki akik kula anyar meneh, Pak. Aduh, sida pamerake nek. Ning Wonogiri wis pamerake, ning kene pamerake. Wah, engko tekan Bojonegoro mesti adolake kowe. Kula ingkang putra pun karto manpa nyadong dawuh. Kula ingkang putra Bambang Swatama. Mahan. Kula ingkang putra Kadipaten Bandar Gunung kula buntur sasun nyadong dawuh man. Ngene nggih anak-anakku. Iki awakmu lan kabeh para adi-adimu Kurawadura. Nggih. Sang Nata ya Kang Raka Prabu Kurupati wis nimbali marang adimu si Bratasena. Nggih. Sinten? Nimbali Warsena. Bratasena. Wah, wis ki kon minggir wae iki bocah iki budhek ning ngarepan ora krungu. Marai selip. Nggih, wae. Bratasena sowan mrene saperlu dikanthi suka mangun suka kelawan Kang Raka Prabu Duryudana. Nggih. Inggih. Amarga wiwit nalika babat Wanamarta nganti lenggah ana Indraprastha Prabu Puntadewa kelawan Kang Raka iku durung nate syukuran. Mula supaya ketok nggone agung kawibawane Kang Raka kepengin syukuran nimbali si Bratasena dadi wakile Pandhawa. Oh, ngaten, Mas. Iya. Lah iki nggih. Mongko ngerti dhewe Pandhawa kuwi tetep dadi kliliping para Kurawa. Mula carane kepiye Werkudara utawa si Bratasena wis tekan kene aja nganti iso bali. Lah pripun carane? Cari kados pundi? Terus pripun, Pak? Iki ana cara ayo Werkudara dikanthi pesta dikeki inuman bae. Maksude iki dikeki daru beksi utawa dikeki inuman keras. Wah, matuk matamu kuwi ta.
Iki mung kanggo sarana nek kowe ora kena ngombe. Sing ngombe iki si Werkudara. Ngerti? Oh, tak kira kula nggih melu ngombe. Wah, dipaspun kula siagane. Niki pun beto trambel 5 cacahe. Adek kaya tape. Maksude kersanipun ayo Werkudara dindemi daru beksi supaya wuru nganti ora eling. Ngaten. Mengko nek klakon Werkudara utawa Bratasena ora eling dibongkok oyot-oyotan. Dibongkok oyot-oyotan. Dibongkok oyot-oyotan kados pundi? Dibongkok oyot-oyotan diseret nganggo kereta digawa tepining samudra diuncalke samudra. Sigrapala kang tumingal acampuh samya ngedali lera tetet wilating kada lera tetet wilating kada Caniti latinya ngedali latinya ngedali dendeng saengga praja iki ngger cawisna batale aja nganti kliwat saka wates malah kapara turah anane perlu tumpuken. Nggih. Kene tak kandhene mrene si Werkudara Bratasena berkumpul karo kadang-kadang Kurawa nggih. Ridu mawur mangawur lurahan ngarane ngajulit kong maguru kongso tata kadya putula war paring turangga esti sranane wong yen luhung betah topo kurang guling betah topo kurang guling
yen wacana kudu mahanis iki dulur mungger Kurawa sing tak tresnani Dursasana. Wah, nggih, Pan. Wah, adikku Bratasena kowe. Lah, adik rene iki. Adikku Bratasena ya wis teko kene. Wah. Senggone pamanku Dursasana kakangku. Aku wis teko kene arep kanthi apa kok geret-geret tekan kene. Iki dawuh saka Keng Raka kowe dikanthi pesta Mandrawina. Kakang Grupati kok ora ono. Iki Keng Raka engko bakal semusil. Ora penting Keng Raka, sing penting iki aku. Adikku di. Suwe ora ketemu. Piye kabare? Pangestu lan dongamu becik wae. Lah iya. Pripun, Man? Sakniki, Man. Kok sik to. Rumang sanget bong tentu inuman kok sik-sikan. Selak boten kuat iki, Pak. Niku pun melek pinten-pinten dinten lek digelondor niku rak rada sekecap. Bratasena, apa? Iki bakal dicawisake adi-adimu kabeh unjukan. Lan dedhaharan ayo enggal ditindakake pesta Mandrawina. Ya aku mandheg karo dulur-dulurku. Durmagati, Wilawan. Kowe sing tukang ladeni nggih. Kowe le dodol. Kowe ngerti dhewe to. Nek pasti bosi Jabang kuwi rada kek ana akeh. Nggih. Ngerti? Ngertos? Nek karo dulur-dulurmu aja nganti akehan ngono. Wis kono. Nek karo sedulurmu monggo amis-amis wae. Nggih. Lo cawisaken. Nggih. Nggo, pesta Mandrawina. Iki senengane kakangku iki kene iki. Ya. Iki nek iki nggone lokal. Iki semi lokal. Lah iki purwe tegese campur dhewe. Lek asli iki. Wah, iki apa? Arak. Iki jenenge Arjo. Arak Jawa. Iki enek cangkole barang iki. Wis mung arek milih. Engko nek iki kowe engko kuat aja kuwatir. Iki pil-pil wis disiapke kowe. Pil dengkelmu melocot iki tekan ngendi-ngendi. Iki supaya ben gayeng kowe njaluk diri ngopo. Anu mawon, Man. Kijeng miring, Man. Kijeng miring. Ora kepenak. Napa tayub wolu-wolu? Ora penak. Iki penake orek-orek. Dek nganggo orek-orek. Orek-orek kok nggo mendem. Cao gletak ya, cao gletak aku gek nembune orek-orek ora apa-apa ya. Ya. Monggo. Diaturke. Ya. Diaturke nyalah salah sawiji. Aku njaluk jriteng sik wae, jriteng. Iki, ya, diaturke, Mbak. Nggo ngiringi adikku Bratasena, Mbak. Ya. Goleki catetane kok suwimen metune. Metune dompet. Ya. Ngaturi napa, Bu? Cau gletak mesine tak nggih buka bonang napa? Ya, cau gletak yo, buka bonang. Kok buka swara. Yo.
balungane sing ribik. Nah. Litak sik dilo. Yo litak dilo. Aduh. Iki wis entek sebotol. Aduh. Jadok kabeh. Kandari Gletak bali maneh. Gletak bali maneh. Ayo Mas Suwatama. Kandari Jenggelek anjing penting caune gletak. Yu. Kose. Sidan ngayal. Kose to. Genti. Orek. Ayo, orek.
Ayo, dombeni. Ayo, kowe karo aku. Budak. Waduh, aduh. Sirahku mubeng-mubeng. Lintange murup kabeh. Ora. Abi. Iya. Aduh, wis ra kuat wetenge iki. Wis. Aduh, wis cilaka. Ayo, anu saiki 8. Yo, tayub, geni tayub. Ayo tayub. Cangkeme. Saru. Iya, gobe. Ya gane rasah dikeki. Gobe ae. Ya. Dintekke. Kene gone adem. Yo. Ayo. Tayub, yuk jideng tayub. Ayo, kencang tayub. Iya. Ora pena. Moh. Dangdut genti. Nganggo campur sari. Mbasur nyangdi mbasur. Mbasur ayo rene munggah mbasur rakitan titik-titik. Yo tombo ati. Ayo, jaluk seraganan. Kembang rawe. Cangkeme. Ayo meneh kok enteki botole tunggale pira. Nek iki yo entek. Rata senayu tenan. Kaya sindele pet tebokan. Wis elek banget. Ayo, kembang rawe.
Ora seneng aku. Langsung ya dirampungke. Arek nguyuh sik ngendi? Suatama matamu lara dituntun aku arek nguyuh. Nggoh mriki. Alah bacut metu. Wah, wis pangeran kok ngisini-sini anggere mendem. Mana dasku ora kuat dengengek. Aku ya mujur kelap-kelip Pak Ngger. Wah. Aku pilih suye. Aku gondrong iki kudu karo suye. Mergo suye iki senengane sing gondrong-gondrong. Lis. Sulis. Wah, ayu men kowe bengi iki. Aku nyawange karo mendem kok. Ayo lho tak teli tak tato tanganku. Ketok ta. Piye ayo kowe tak tengi gelem ora. Suti. Kowe nek dadi bojoku kowe tak jak nginep ning Gentan Solo. Sulis. Kowe nembang. Nyon apa? Sak karepmu sing penting kowe nembang, sing rada gayeng. Dangdut ya ora apa-apa, aku seneng. Tembange apa sayang? Kowe nyayang aku, Lis. Sesuk aku nek mulih goncenge kowe. Tak jak ngebut ning sarangan. Nginep sewengi. Mumpung ning kene engko tak jak turu ning kamar Villa Merah. Sarangan. Ayo, nembang, Lis. Lis ki aku. Aja dilusuti. Kowe jliteng gae. Wada tuane. Aku nek ora Lis ora. Aku Lis. Ora, aku gelekno cah etan kono ae. Kira-kira nganggur. Ayo, nembang Lis. Ayo nembang opo? Memanikmu nggih, sayang. Memanikmu. Wah, iya. Wis mendem edan iki. Mendeme ngantek mlotrokne kathok edan ya. Ayo Lis, nembang memanikmu Lis. Oke. Oke sayang. Iki ora ning polisi. Ayo nembang. Apa, Mas? Hop. Ora penak, Lis. Kurang keras. Sing keras neh, Lis. Kowe jare seneng le keras. Jare nek lembek ra seneng. Manut kahanan. Ora. Kowe seneng keras. Keras. Nah, berata keras. Ayo. Pokoke kudu gayeng. Kabeh kudu ilang uman suping ini. Ayo. Dadekne Lis. Ayo, Lis.
Aku seneng banget lagine dan bandekmu. Iki kak ana wong jaba munggah ki mau ning ngakon sapa? Ada Ida. Ida. Udah lo ya. Ya. Ada lagu apa dah? Mintanya yang apa? Bahasa Indonesia, bahasa Jawa, bahasa Sunda, Banyuwangi. Mau semua tuh. Mau semuanya? Mau semua. Ih. Apalagi sama dirimu aku mau. Waduh nek ngene iki kudu golek mungsuh terus iki. Iki wis telung bengi ora kenek mungsuh. Ida. Ya. Sama aku yuk Ngapain? pulang berdua. Takut Enggak apa-apa. ntar dijilat. Kamu suka dijilat. Najis melanda. Najis. Situ namanya siapa sih? Aku ora kenal najis. Apa? Bro. Iya, Bro. Namamu siapa, Bro? Kamu tanya sama saya. Nama saya Mariana. Loh, kok Mariono mau ngajak aku pulang? Emang sekarang dia suka wanita ya? Aku sejak dulu memang suka laki-laki, tapi setelah lihat dirimu aku suka wanita. Oh. Kamu cantik loh, Dak. Thank you, Habibati. Kamu suka ini enggak? Apaan tuh? Ini loh. Botol. Apa? Isi minuman ini. Oh, minum. Kamu kan seringnya cuma diminum. Kok tahu? Ya, sekarang kamu tak minumi. Aku dimimii. Iya, mau enggak? Pasti mau. Pahit enggak? Ini enak, ini nikmat sekali. Kalau kita sudah minum seperti ini, dunia akhirat milik kita berdua. Kalau milik kita terus lainnya kemana, Bang? Lainnya pada pergi takut sama kita berdua. Dah. Ya. Aku tak tahan melihat dirimu, Dah. Aduh. Kamu pasti cantik sekali. Nyanyi dah. Oke. Nyanyi apa, ayo. Edan turun. Oke. Edan turun. Oke. Cakep ya. Penonton oke enggak? Pasti oke. Tepuk tangan dong. Tepuk tangan dong. Thank you. Thank you, ladies, for the gentlemen. Night for you, Miss Ida from Solo. You give the song. Edan turun. Okay. Please listen and turunane wong edan. Kowe. Are you ready for dancing, Mariana? Okay. Dancing, okay? Okay, you song. Mariana? Hello. I'm very happy you song ini dan turun. Okay. Okay. Let's do it. Mari kawan. Berdiri dah. Kita manfaatkan indah. Menarai kelas Eropa. Angin hantar di seksi, bunyi melonjak sendi. Cicilan putihnya tulusan dikasih, walason yang riko. Para taparan maneh, anggawe atin riko. Make manggung-manggung, sing gelem berikan, nompo
Yes. Ayo Mariana, joget Mariana. Minum lagi, minum lagi. Segelas lagi, Bang. Ayo, Jak. Jos. Ayo. Ayo, ayo. Iya. Langit hati seksi, bumi biru nyeni. Tilang putih tulus dan ikhlas. Aku rakuan aku. Kita goyang lagi bro. Goyang lagi, Bro. Angkale ati Goyang lagi, Bro. makin kuman sing dalam terikas nopo welas iso. Melayung bisa, topik bisa duweni. Bisa sulena kaya wong edian terus. Bisa sarangke welas iso. Temen yang riko, yang riko. Ayo, Dak.